Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus cara Ibnu Khaldun itu sing nulis muqaddimah terkenal lah, ulama ahli sosiologi ini sinten Ibnu Khaldun. Itu menurut beliau ma ba'atsallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Tidak ada nabi diutus kecuali dalam komunitas terkuat. Jadi kalau di Quraisy ya suku Quraisy dipilihkan Bani Hashim, sehingga ketika para sahabat hijrah, Nabi diajak hijrah itu buatan mendesak. Dawuh beliau ama ana fami mana'atin min qaumi. Kalau saya dalam lindungan kaum saya. Terus ketika Ammar didudui, Suhaib didudui, terus Sumayyah didudui, terus Yasir abai Ammar didudui, disiksa itu Nabi boten, karena beliau suku nopo Quraisy. Jadi ketika kiai kontroversi kok Gus ini rada timbarno, nara Gus ya taqabbalallahu minna minkum taqabbalallahu itu. Ana kiai orang untuk kontroversi, ana paling nomor dua dianggap khilaf. Nah sing ora pati kiai ya taqabbalallahu minna minkum. Dan kontroversi itu kadang penting, tapi bukan dalam makna politik ya, karena seseorang itu bisa tahu kalau ada sikap sing nyeleneh, tapi orang nyeleneh sing aneh-anehan terus buatan memang yang demi ilmu. Ini mukaddimah pun bener, aja ulang politik ini malah kalau ulang deh, karena lah yang bagi fakirin ayat tasoddar li irsadin nas ila ana atahu ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk. Kula muqaddimai al-ulama al-mujaddidun ini kalian hadis niki nomor 14 nomor halaman ini buat ini. Karena saya tidak pernah baca kecuali kitab yang tak lagi dengan bambu akeh video halamannya. Muqaddimah terus saya muqaddimah berarti mangke. Ini udah dari muqaddimah. Gen kula halaman 10. Zawalul Ariqa, dari judul Zawalul Ariqa fi hadal asr. Ya, Zawalul Ariqa Pak. Apa itu sini? Sampun kepanggih Zawalul Ariqa. Nah, yang sampun ngomong. Sampun panggih iki. Sing mulai hadis wa fi riwayatil Bukhari man atau ani mulai napa wa misu iqamatil jihad fa innaha faridatun min faraidil islam wa na'taqidu mun panggene fi annaha madiyatun ila yaumil qiyamah walakin li ta'assuriha wa ta'adzuriha fi hadal asri ta'attalat faridatul jihad wa dzalika li adami wujudi imamin aw amirin fi hadal asri ya'muru bi junudahu bil jihad fi sabilillah wa yakunu junnatan baina yaday muslimin kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal imamu junnatun niku macane junnatun niku yuqatalu min wara'i wa yuttaqu bi fa in amara bi taqwallah wa adala kana lahu bidzalika ajrun wa ya'mur bi ghairihi kana alaihi minhu. Niku waca terus mon. Wa fi riwayatul Bukhari man ata'ani faqad ata'a Allah, man asani faqad asa Allah, may yutil amir faqad ata'ani, wa may ya'sil amir faqad asani. Wa innamal imamu junnatun yuqatalu mi wara'i wa yuttaqu bi. Fa in amara bi taqwa wa adala fa inna lahu bidzalika ajran wa in qala bi ghairi fa inna 'alaihi minhu. Falam nazal nantaziru zuhura dzalikal imam awil amir. Ini yang paling penting yang jadi pegangannya mas saya, termasuk mas saya Langitan, mas saya Sarang, Lirboyos, dan mas saya al jihadu wajibun alaikum ma'akuli amirin baron kana ufajiron wassalatu wajibatun alaikum khalfakul li muslimin baron kana ufajiron wa in amilal kabair wassalatu wajibatun ala kulli muslimin baron kana ufajiron wa in amilal kabair. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasun min aslil iman al-kaffu amman qala la ilaha illallah wa la nukaffiruhu bi dzambin wa la nukhrijuhu minal islam bi amalin wal jihadu madin mundu ba'athani Allah ila yuqatila akhiru ummati ad-dajjal la yubtiluhu jawru jairin wa la adlu adilin wal iman bil aqdar. Terus ngeten nggih.
Kan sami sanate langitan sarang lirboyo niku sami sedanten ya. Kula terangaken ya. Nabi itu inginnya umat ini itu masuk surga apa masuk neraka? Ndak dijawab. Sing jawab sing mboten ustaz mau nak keliru ben gak izin. Nah, sing ustaz ini kan urusan harkat dan martabat. Pokoknya alumni sing rangiai sing rondok bulat lah sing jawab sing dadi engko nak keliru dadi gus-gus langitan niku alumni sing goblok Gus dadi khelae gampang no. Nabi itu inginnya umatnya masuk surga apa masuk neraka? Masuk surga. Terus Nabi bersogak kalau kebanyakan umatnya fasik, maklaran, bodoni, semua macam utang rambayar, semua macam-macam. Perso ndak? Perso. Lalu semangatnya Nabi ketika ada orang di luar itu diajak masuk, apa yang sudah di dalam dikeluarkan. Khawarit ya berarti. Semangatnya Nabi itu yang di luar dipanggil ke dalam, apa yang sudah di dalam dikeluarkan. Yang sudah di luar atau sedang di luar diajak ke dalam. Sehingga hitung-hitungannya Ummul Barohin, Imam Sanusi itu berdebat kasar tentang masalah imanul muqallid. Sedikit politik saya politik ilmu bukan politik bodoni, tapi harus dengan politik siasa. Imam Sanusi itu berdebat sedemikian kasar dan beliau cenderung imanul muqallid itu la yuqbal. Karena kurang ajar muqallid itu. Wong paling lugu, paling utun, paling goblok. Iku nak mbok takoki, kena opo kok nandur pari? Duwe alasan, ya ora masuk akal. Terus pematang sawah itu ya ditanduri telo, ditanduri kacang. Alasannya masuk akal, ndak boleh harta sejengkal pun nggak menghasilkan apa? Harta. Sing terkait kepentingannya itu masuk akal. Omahe dibagi bebek sapi, persane prospek. Jadi ora pawon tok tapi nglahirno ndok, rupa-rupane bebeke sering selingkuh ngendok, pitike sering selingkuh ngendok. Artinya untuk urusan harta itu sepinter itu. Lho wayahe pangeran gak iso mikir. Gak kurang ajar, darani ra cerdas nyatane urusan rentetan duniawi cerdas. Golek mantu ya mikiri santri langitan sing duwe fisik ta ora yo dipikir. Sing raine nggawa hoki ta ora, sing lahire keliru tanggal ta ora, itu kan iya sedemikian detail. Itu awam loh yang lugu. Tapi bareng urusannya Allah, wong aku anut kiai ra mikir. Itu kan kurang ajar. Urusan paling penting gak mikir duniawi. Artinya muqallid yo ono kurang ajar. Sehingga cara kula nggih setuju ra ditampa yo ono kurang ajar. Wong urusan Allah paling penting ra mikir, sing liyane mikir. Sama ndak bisa mengatakan itu kan wong lugu ke wong bodoh. Bodoh piye nyarat urusan duniawi bener ra karuan. Nah, tapi pada akhirnya Imam Sanusi itu menerima imanul muqallid hanya berdasar hadis. Geniku Nabi ku berharap penduduk swarga niku pertama 30% atau sepertiga dari umat saya. Terus Nabi kepingin di satro ahlil jannah. Iku dihitung piye wae, nak muqallid gak dihitung itu jumlahnya tidak cukup. Nabi itu berkeinginan penduduk swarga terbanyak dari umatnya. Iku gelem ra gelem kudu ngitung sing fasik, sing muqallid. Mergo nak ngitung sing santri langitan paling pinter. Sing ora oleh boyong kiai ini. Niku jumlahnya ada. Kemungkinan ora oleh boyong dua. Mulai ra prospek seneng kene ae. Itu kemungkinan berdasar suudzon, no? Tapi ya mungkin, secara teori mungkin. Seneng kampung era prospek, potongan era dia nyali berjuang, isane mau monoton melakukan sesuatu, kurang inovasi, terus rasa boyong. Kemungkinan kedua memang pondok membutuhkan, itu berdasar husnudzon. Jadi boleh dua teori. Gini kita mau bodoh santri ini, bodoh rajilas ini. Akhirnya Imam Sanusi ku ikrar, ya sudah imanul muqallid diterima, imanul fusak diterima, imanul fujar diterima, karena untuk menghitung biar jumlah itu terpenuhi sudah tidak pakai logika. Nah itu logika ya. Nah terus kemudian yang dibangun ahli sunnah wal jamaah, ya ahli sunnah wal jamaah no. Nah cara pas saya takil tambah an-nahdiyah, semari ngapalo kelompok 73 ngapalo kangelan malah ditambah-tambah malah ribet. Tapi ya apa-apa tambahan nanti ya sesuai terus
As-Syarqiyah bangsa Jawa Timur. Jawa Syarqiyah. Nah, sehingga logika itu yang dibangun juga nyuwun sewu berdasar siasah. Wong Islam nganti wani gagah ning Indonesia karena mayoritas. Sampai wong sing duwe pabrik terbesar di Indonesia, bahkan termasuk 5 orang terkaya di dunia atau 10 orang terkaya di dunia, wani gak nyalon presiden di Indonesia, gak berani. Karena lho nganti wong Islam dianggap mayoritas ngitung sing gendho-gendho apa sing soleh tok. Nganti begitu menakutkan bagi kelompok yang lain sehingga rawan nyalokno presiden apapun kayanya dia berdasar karena umat Islam mayoritas. Dan itu ngitung Ustadz Langitan tok semuanya dihitung. Jadi wong kudu di politik ora oleh ra dihitung-hitungan politik. Tapi politik agama napa? Jadi ini penting ya, terus orang tuh biar ngerti. Nah, ternyata di balik hitung-hitungan politik ulama tadi, wasiasatal ulama, saya tuh punya kitabnya Sablu Qadir itu banyak sekali. Nah sampai nang dua ini Lujainudani karena itu ngerjekani lah. Nah kalau nu kiai tenan, jadi dua kitab Sablu Qadir mulai Al-Hunyah, mulai Futuhat, mulai macam-macam. Sing mujma' alaih nusiba ilaihi, jadi bukan yang aneh-aneh, yang memang secara akademik nusiba ilaihi. Sampai saya saking senengnya ilmu itu, misalnya Hunyah itu saya punya sudah lama, tak sinauni khatam. Nah ini bukan urusan kulo sombong, ben santri langitan itu anut lah, nak seneng kitab itu sinau khatam. Mojo munamuni seneng bafake, rapal kitabnya bafake gak jelas. Itu seneng kiai ini itu tenanan. Kalau nu kitab-kitabnya Mbah Mun setengah apal, ya ben raisen aja jadi muridnya terus. Karena banyak alumni yang ketika dikon zakati kangkung, zakati melon itu protes. Mergo ra sinau kitab kiai ini. Terus darani kangkung, melon itu jari zakat zuruk. Itu rontok bedui itu. Karena sekarang itu ono fikih aneh Gus Idris. Fikih anehnya itu begini. Orangnya itu pedagang tapi mentalnya petani, atau petani tapi gayanya pedagang. Kulo nu gak ada kanca akrab. Kadang dolan ngene kulo beto Innova anyar. Kadang ngebis. Jadi baru Innova ngebis. Ngebisnya ora krana zuhud kados kula, pancen kere, pas ngebis yo pas kere. Nah, kula ngebis iku ora niat zuhud, ora niat ora hiburan. Niku mboten anggere pas ngebis pas kere, pas gawe Innova pas sugih. Dia itu pedagang melon. Pedagang betul, pedagang melon. Setelah dihitung nak kulaan dari pasar atau dari petani itu mahal. Akhirnya dia nyewa lahan, yo nyewa petani kon nandur melon. Tapi dia mentalnya pedagang. Jadi dia sehingga misalnya panen raya melone wapi kok rego jatuh itu tetap susah. Nah petani ora regane jatuh lah, nah, hasil tanine bagus kan senang diambungi mergo hasilnya apik. Semenang bangga deh ini sebab tangannya tangan berkah. Nah, cara kue ngono iku iki basul masail. Cara kue iku ngono iku zakate zakat zuruk apa tak pedagang. Nak kowe darani zuruk ngadepi problem iku gak kot. Tapi kena darani iku petani ya rodok goblok wong mentale pedagang. Bingung kan kowe? Daripada bingung ngaji wae. Dadi wong ngaji kadang niat elek. Sing bingung ben Gus Bak, Gus koyo mau tak karek ngaji. Lha iku mental elek. Kowe iku santri alumni pondok, kudune padha-padha mujtahid. Ora kok ngene iki modele ora ngene iki. Enak wong liya kok kon mikir karek anut. Iku ora takzim, ngel-ngelo kiai. Jadi ini kudu ngaji terakhir. Setelah itu gak ngaji nek. Kenapa gak ngaji nek? Wis alim Gus kok jenengan pun bar. Itu yang diinginkan para kiai. Mulane kabeh kiai santrine kon boyong mergo dianggap wis padha kiai ini. Terus rene angger ulama kok diboyong gurune iku qad analaka antufti. Aku wis wae fatwa senajan to nyulayani aku. Jadi riyen Imam Syafi'i ya gurune. Dadi riyen guru-guru riyen do jujur. Imam Syafi'i ngaji umur 13 tahun hafal muwatta, paham bar ngaji 4 tahun. Wis cung ilmuku wis entek ke moro Irak ngaji ambek musuhku. Tapi wis mati musuhku dari Imam Malik ini, Abu Hanifah. Musuh besar Imam Malik, gak tahu cocok. Tapi ilmunya agak setet oke ngaji. Wong wis gak ono ngaji muridé Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Kon ngaji dibiayai Imam Malik disangon. Jadi riyen guru-guru riyen berjiwa besar. Kowe gak apa-apa beda mbek aku, tapi kudu alim sik.
Baru apa? Beda kok. Top pokoknya kiai-kiai dhisik top. Orang ini ki alumni je anut. Lo nak takzim tetap wajib Bang, tapi nak madzhab itu karena tadi ada muqtadul hal, ada macam-macam. Saya teruskan. Sehingga kalau orang fasik itu enggak dihitung, itu maka umat Islam itu tidak banyak. Sampai wis saya tak takoki, misalnya Kudus. Orang tahu semua lah, kayak apa kayaknya yang punya Jarum, kayak apa yang misalnya di Kediri, kayak apa kayaknya yang punya gudang garam, kayak apa. Kepikiran nyalon bupati saja enggak. Karena tahu dengan jumlah mayoritas orang itu apa? Muslim, pasti tidak akan memilih yang selain. Ini bukan urusan sara atau urusan apa, tapi urusan memang politik itu yang menang yang mayoritas. Bukan kita, bukan masalah urusan sara. Tapi pertanyaannya, mayoritas itu ngitung siapa coba? Ngitung sing soleh tok, sing iso maca wahab tok, apa semuanya dihitung? Ngitung sing sholat tok, apa termasuk sing lam yusolli wa lam yasum? Nah itu berdasar logika. Kemudian ternyata secara riwayat ma'akulli amirin barron kana au fajirun. Bacanya bukan birron tapi barron. Memang bahasa Arab itu agak aneh. Kalau maknanya bagus di masdar itu birrun, yang di waliane barun itu daratan. Tapi kalau di isim fa'il apa? Barun maknanya jadi bacanya bukan birrun tapi tetap apa? Barun. Karena sudah dihitung sama Nabi. Jadi kamu harus menjaga agama ini. Jihad itu pokoknya menjaga, tidak harus perang. Karena jihad dari kata jahada jadi jihad dan wajah dan itu sama-sama. Wah nak masalah lugat sementara anut kulo sampai nalimi kayak kulo. Karena kulo belajar kamus itu yang nganti mati-matian tenan. Jadi kulo belajar kamus, belajar sarah. Kadang neng kamus mau jahdan tok, neng sarah jahdan juhdan. Nanti kalau bagi Jawa ya bingung. Kadang khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum idza faquhu. Ono semua coba faqihu, ono semua coba faqih. Karek gelar-gelaran murite. Tak delok teng kamus itu al afsah faquha. Tapi wong maca faquhu ora enak. Akhirnya itu wajah fakohu. Tak takut iki ini kok fakohu bah, luwih gampang. Ono sing maca fakihu kok iso spekulasi. Sok anggar kena. Jadi kiai Jawa itu lucu. Nak lafaz terkenal ora keliru. Misalnya doroba ya dibu bener. Nasoro yang jajal saiki samila. Ayo terusan apa? Ayo engko samila. Mesti ono sing maca yasmulu ora konangan wae. Wong lafate ora terkenal. Tapi jelas secara kamus itu samila yasmalu. Tapi yang gak terkenal mesti gloyor. Ayo Nasoro. Mereka terkenal. Saya kira Jaroha. Nah, ayo kena yakin berarti yo ngawur. Wong ora tahu. Maksudnya orang mau kamus kok yakin maksudnya ngawur. Ayo kira-kira nak maca budere ya jrohu tajrihu spekulasi apa an ilmin. Ngaku ora usah itu. Modho santrine wae kok. Kulane. Mulane wong iku kudu mulane kula niku niki kula mboten niat sombong. Mau niat sombong ra Allah. Ben mbok saingi. Maksudnya ben sampean ngerti ilmu itu tidak gampang. Nah, jihad itu seperti itu. Jahadaya jadu jihad dan jahdan juhdan. Maknanya basulul wus'i. Nah sehingga misalnya begini, sama tak bedai. Anda berkebutuhan Indonesia itu banyak yang sholat apa enggak? Enggak, jawab satu-satu aja, ini latihan isi. Anda berkebutuhan enggak orang Indonesia banyak yang sholat? Ya kan? Berkebutuhan enggak ada sarana sholat yaitu masjid? Ya, pertanyaannya, bisa enggak alumni Langitan, Sarang, Lirboyo semudah itu bikin masjid di Papua? Enggak mudah. Kalau pegawai negeri beberapa habaib kiai kalau di Papua pasti yang nyambut itu kodam karena keamanannya lebih terjamin. Saya sering punya tamu dokter, muhibin dokter, tentara itu kalau cerita ke saya ini dokter pertama ada musola di daerah ini itu gara-gara kami dokter rombongan dikirim ke tanah bikin puskesmas karena kami muslim berkebutuhan musola dibikinkan musola oleh negara. Akhirnya apa? Non muslim sana bisa apa? Ngadepi petugas negara. Dan aku ujuk-ujuk neng Papua terus keturunan putih ngalor ngidul, keturunan ireng terus ngalor ngidul, be kemal kemul.
wis dianggap misionaris. Udah misionaris udah harus Kristen, kalau bahasa mereka misionaris ya orang yang bermisi itu disebut orang aman tersinggung. Iya aku Islam dari misionaris. Misalnya itu sebenarnya misionaris itu bahasa umum. Kesulitan nggak Bang? Tapi kalau begitu juga di Inggris, di Perancis. Kamu ujuk-ujuk santri langitan di komunitas di masjid ning kono, izinnya saja susah. Karena wilayah publik. Tapi kalau kedutaan di Rusia itu ada masjid besar, di Irlandia bahkan di negara yang sangat ekstrim Kristennya itu banyak masjid. Yang bawa apa? Duta besar Indonesia, duta besar Turki, duta besar Arab. Karena mereka mitra negara dan berkebutuhan masjid karena mereka Muslim. Nah, lalu kekuatan aparat negara ini kamu abaikan hanya karena menurut mereka kamu mereka itu fasik. Paham ya? Lalu kekuatan sebesar ini sering oleh Islam yang keras diabaikan begitu saja karena dianggap itu fasik. Coba kalau mereka kamu rangkul. Dan ini bisa jadi kekuatan Islam. Pertama ada masjid di Papua, ada masjid di NTT, ada masjid di Irlandia, di Inggris. Rata-rata yang bawa itu negara. Kedutaan kan berkebutuhan masjid karena duta besar dari Arab Saudi, dari Indonesia. Begitu juga kampus di Inggris, ketika banyak mahasiswanya Muslim, duta besar mengusulkan supaya dibikinkan. Nah, kita harus ngitung itu. Dan ini namanya amir. Negara itu anggap saja bahasanya amir atau apalah. Nah, dan Nabi ngendikan dalam kiat-kiat mempertahankan Islam, kamu harus wal jihadu wajibun alaikum ma'akul li amirin barron kana fajirun. Intinya yang fajir pun ini aset untuk jihad. Dong nih. Jadi ya tak terang riwayatnya umatnya ini hadis dawuh Nabi, tak terang logikane. Daripada amir-amir ini buat putusno, buat statusno, ora tau ngaji, cewek era iso, serasa mikir Islam tak pikir aku. Lah kowe mikir nggawe masjid ning rantai dia aku piye? Wong kowe ra diusir mertua wis seneng. Gus-gus latihan ngiyai, ora konangan diutang wis seneng. Gus-gus sing lagi latihan iku ora konangan diutang wis seneng. Sepeda kredit, mobilnya kredit. Tapi kalau negara, meskipun nyuwun sewu sebagian pejabat mungkin sebagian itu nyuwun sewu fasik, tapi atas nama di komunitas Muslim pasti bikin masjid. Nah contoh ini dewi mungkin rasolat. Coba departemen mana di Indonesia nggak berkebutuhan masjid karena rata-rata aparatnya Muslim. Ya daripada ini tidak menjadi aset Islam, mendingan menjadi aset Islam. Sekaligus kita juga iman bedawe Nabi, al jihadu wajibun alaikum ma'akul li amirin barron kana au fajir. Jadi kamu jangan angkuh hanya merangkul orang-orang yang baik. Nabi dhewe wae ngendikan barron kana al-fajir. Jadi kalau mohon, nah ini riwayat sangka Kanjeng Nabi dan guru-guru kita juga merangkul siapa saja dalam tradisinya. Kulo nggih ki fakih wong kanca akrabe bapak kulo sering gejul-gejulkan wae bapak kulo. Nuwe wis tamu sapa ya ditampa, mbulet setengah mbulet itu ditampa. Kulo di guru mbahmu ne tamune macam-macam, mbulet setengah mbulet, wali setengah wali kabeh ditampa. Karena ini aset napa? Aset. Jadi ngaji ku dielmoni. Tadi ada ilmu politik tadi itu, kalau nggak dihitung itu jumlah kita mungkin malah kalah terus. Andai kan kita menghitung orang Islam yang soleh saja sama non Muslim bisa saja banyak non Muslim kalau yang dihitung yang soleh saja. Ayo soleh ukurannya apa misalnya? Sing sholat, sing poso, soleh. Tapi rata-rata soleh itu melarat. Dan melarat itu mesti tarkul wajib. Mungkin jalur faseknya lewat nerlantarno istri. Gak situ soleh kan? Pasane bagus, zakat rata zakat melarat ya. Gak situ ngono-ngono iku. Tapi kan kiai lah kudu golek-golek no dalil kanggo napa? Fasik-fasik. Umate sing fasik-fasik ini. Mergo sing fasik dhewe ora roh dalil lho. Jadi golek-golekno lah itu. Dong ya. Makanya wali-wali ku yo rodok kacau aslinya, tapi memang
Wali ku nak pas majdub. Nak kowe kan majdub modus, majdub tenan. Majdub tenan. Niku nak donga ning raudhah iku wis kuwaco tenan, tapi wong wali ya. Kula nate maca. Ya Allah, saya berdoa di sini. Minta supaya jadi orang baik. Pun tersanjenengan. Jika saya jadi orang baik, surah habibuk, maka yang senang kekasihmu. Dan jika doa saya engkau abaikan, saya jadi orang fasik, surah adu, sing seneng musuhmu. Rupa-rupanya setan, kita jadi orang fasik kan sing seneng setan. Pun terserah jenengan, ingin menyenangkan kekasihmu atau musuhmu. Iku mandi nih pol dungo, iku kan koyok teror kan, intimidasi. Jadi wali ku ya, tapi kudu jadab syaratnya. Sama, makanya Habib-Habib yang alim itu sering cerita ke saya, ya kiai-kiai yang alim, kiai-kiai yang, ya kenapa saya nambah yang alim itu ya karena memang kebetulan waqiatul hal itu yang cerita saya Habib alim. Meskipun kita hormat semua Habib kita hormati, tapi yang cerita ini kebetulan ya sama kiai itu juga yang cerita kiai alim. Meskipun semua kiai kita hormati, kadang-kadang kiai kan ya sudah tidak belajar lagi. Kok sampean kan ya kiai sing alim-alim nih. Tapi cara kon dalil koyo kula kan yo mikir maksudnya. Ketok. Nah, kula kan kiai aktif, jadi maksudnya itu ya kiai ya mulang wis. Dadi ilmunya kan terbarukan terus. Nah, sing ini kan ribet ekonomi itu potongan-potongan ini. Diajar ekonomi, diajar istri, diajar macam-macam, BPKB dan sebagainya. Jadi, kita mengaji ke sampai lah. Itu ada orang ekstremis itu menjadi tobat tuh gara-gara dicerita itu katanya ketemu Imam Sa'rawi katanya, tapi nggak penting lah. Misalnya ada Imam Sa'rawi ya siapa saja. Singkat cerita ada sekian orang maksiat mau dibom. Cerita ini di Mesir katanya. Tapi Muslim. Yang maksiat itu Muslim. Yang mau ngebom juga Muslim. Ditanya. Laumatu khina kanu asawwaha wa rasulah pakai jamak. Itu aina masiruhum. Kalau mereka mati dalam keadaan maksiat, aina masiruhum. Ya ilanar karena mereka mati pas mabuk. Terus ditanya sama Sa'rawi, kata cerita itu, tapi saya tidak tahu apa yang Mas Sa'rawi benda. Akana dzalika muradan nabi amla. Wong Islam mati mlebu neraka itu sing diinginkan Nabi apa ndak? Ya ndak, Nabi inginnya semua masuk. Ya sudah jangan dibunuh, ditunggu tobatnya biar tobat. Nangis si orang yang garis keras ini. Terus dia ngaji sama ulama yang, jadi pertanyaannya pinter. Kalau mereka mati ketika maksiat, aina masiruhum, mereka kemana? Ya ke neraka. Kalau mereka ke neraka itu akana dzalika muradan nabi amlah. Ya ndak, muradun nabi ya kepengin di. Ya sudah ditunggu tobatnya, jangan. Makanya Anda ikut berproses menobatkan mereka. Tobatlah. Maksudnya nazir ya nazir, tapi ojo ngerasa kumaluhur. Ya itu sing ning kitab napa Al Ulama Al Mujad. Kula kan mau nyarat mahasinuhu masa. Sale ke kiai alim terus tawadhu. Kula teng dunya mboten gadah napa-napa. Akhirnya kan santrimu malah mikir. Iki kiai ku kelar mati. Malane ning Quran niku niki betapa pintere pangeran, pintere Quran. Nak ngandani wong-wong ayu fala takhda'na bil qauli fayatma alladzi fi qalbihi marad. Takhda'na iku sangka masdar khuduk iku sopan. Wong-wong sing ayu iku nak omongan aja khuduk nemen-nemen, aja sopan nemen-nemen. Kok nak sopan iku pikirane wong lanang sing ngeres. Ngomong bodha. Lah dadi iku artinya kadang ra sopan iku penting. Tapi nak sing elek kudu sopan, gak sopan gak apa. Gak sopan gak payu rabi ya. Nek sing ayu kesunatane iku pancen rapati sopan. Ben memupus harapan. Lha yo ana ilmune ngene iki yo ana. Wis ngandel aku lho sementara iki. Ngono Salim lagi khutbah, mun Gus ra usah anut jenengan padha mustahidin. Ya saingan gak apa-apa, urusan ilmu bagus. Ilzam jama'atal mu'minin wa ingkanu usotan fasikin. Wa akim alaihim al-hududa. Misalnya santri nakal ya mbok takzir. Bulat ya mbok gundul. Oke, gak apa-apa. Tapi dawuh Imam Abu Sa'id As-Sadili
La ta'azzuzan bihim, tapi bukan karena kamu merasa lebih terhormat. Wa taqri'an lahum. Ya sudah, kamu nakzir itu bagian dari prosedur pondok. Kamu jangan merasa aku mau luhur. Lu bocah senengane nyun sewu nakal. Nak ning pondok nakal ditakzir. Kok ora pindah terminal iku wong top. Mbok sekali-kali muji to. Keamanan pondok do sidang, sekali-kali muji. Bar nakzir Anda saya putuskan sebagai orang yang top. Wong muakalem ngono kok milih ning pondok. Mulane sing tegas-tegas tak kon tobat mesti tobat ilmu, mboten tobat ra nazir, mboten tetep nazir tapi tobat ilmu. Lho coba tadi yang yulakobu khimaron senengane mabuk, kok senengane awur Nabi, padahal Nabi ditakzir. Tapi dia ora iso memalingkan pandangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho mestine dia kan milih agama yang tidak memasalahkan mabuk. Mulane bener Bang Ghazali falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Ngaji to semua. Awas nek gak ngaji. Enak agama menurut saya mbahmu ora iso. Agama menurut saya, agama menurut Allah dan so jelas ning Quran kuliah ibadilladzina asrafu ala anfusihim wa safawu bi annahum asrafu ala anfusihim. Tapi Allah manggilnya apa? La taqnatu mir matilah. Allah manggilnya apa? Wa anibu ila rabbikum, ayo kembali. Allah saja yang Tuhan, sing dimaksiati ora Allah. Iku wae ora ngongkon metu, tapi ngongkon mlebu. Bocah kok angel terang ngono. Awas. Mboten iki santai mawon. Wong sanate sarang langitan kuwi padha mawon sami sedanten. Dadi kula niku mboten kok santri sarang buli langitan mboten, tuwa kula lah, paling gak umure kan tuwa kula. Wong kiai ini jenengan kiai duwe kancane bapak kula, Mbah Fakir kanca karo bapak kula. Sering gonjakan ontal niku. Angger ketemu ya gojlok-gojloken. Tak jare Mbah. Aku kiai guyon terus sak maca kitab. Ya ana kiai sinyalono. Kula niku jek menangi murid-muridé Mbah Bar jek do sugeng. Jadi kadang-kadang nggih gojlok Mbah Mun. Ya karena kanca lah. Mbah Mun ngaji kan guyon terus sesuwan teh. Ana kiai sing khusuk kan rodok komplain. Ya sing komplain ya rodok sing sak level. Ngaji kok guyon terus jawabe Mbah Mun lucu. Aku isih guyon mergo ora mikir terkep. Lah nek kiai-kiai iki mikir terkep ya ora kok berguyon. Lah sampean maca kitab ilmune pas-pasan, roh kitab wis runtusen. Artinya kiai sing kok berguyon itu karena tidak punya masalah dengan terkep, dengan bacaan. Mulane iso. Ayo kangkang semloetil lah. Sing biasa guyon lah kon mulang kitab. Karena langsung khusuk. Apa mana sing ngrungokno wong alim, meriang. Jadi maksudnya cara bangun, wong jogeman nyalahno kiai sing guyon, wong kiai wani mulang guyon wis masalah terkep selesai. Yo aja muji sing ra guyon, soalnya ada masalah dengan terkep, maksudnya kan iso. Maksudnya ku yo ora terus suudon gak, tapi mbok yo ora usah saling nyerang ngono lho. Maksudnya ora usah saling tuduh. Dibiji tawaduk nak ngaji anteng jebule pancen mikir. Lah sing guyon jebule ilmiah napa? Kula eling dawuh bapak-bapak seneng guyon. Ngaji ku kudu guyon. Sing ngaji wis do bingung utang. Teko ngaji mbok jak bingung meneh, bingung ping pindho. Ini artinya sing sawangane kiai guyon ternyata an ilmin kuwi amdan mboten sahwan. Rata-rata kok sampean wis brek masalah ta durung? Sebek kan? Wis ngono bareng ngaji diteror meneh. Mondok langitan suwi, wong tongane rapati. Wah kan bingung ping pindho. Tapi bareng ngaji fase kelas dipujian seneng. Lah ya wong iku gak mesti cerita. Kula jeling betul dawuh bapak Mbah Mun. Kiai kudu ceria, nganti wong maksiat golek kebahagiaan. Maka ngaji itu harus bahagia. Bahagia paling gampang wis guyon wis gampang. Tapi ya aja sing ora bakat ya ora usah. Wong nek ora bakat guyon yo saru. Ya maksudnya wis biasa ora usah ngukumi wong liya, ben kul-kul ya malu ala sakilati sesuai potongan masing wong tange akeh nek maksa guyun malah sinis kan dadi
Guyune wong sumpek ku dadine kecut to. Ya ini dadi ilzam jama'atal mukminin wa in kanu usotan fasikin. Terus dawuh meneh ngene, kenapa kiai-kiai itu kalau nyuwun sewu diundang koruptor, diundang fasik tanggane kok tetep teko. Dawuh Abdul Hasan Asyadzili, kul min ta'ami fasaqatil muslimin wala taqul min ta'ami ruhbanil musyrikin. Jadi dari awal memang dapat nasihat kul min ta'ami fasaqatil muslimin. Kena diundang mukmin sing fasik-fasik dikon mangan ya semangan ae. Karena kadang-kadang kita ini apa ya? Sok suci ramangan tapi kayak keceblok dosa ning suudzon. Malah nek cara muamalah biman aksaru malihi haram tetep boleh iso wae sing mbok pangan pas tepaan halal. Ora usah sok suci wis diundang tangga sing terkenal korupsi, mbok terkenal maling ngono wis kiai-kiai rata-rata ya ora awuh. Mergo barokah baik ini tertanam di hatinya orang itu kapan-kapan ingin jadi baik. Tidak aku menanamkan permusuhan, aku mau diundang koruptor, diundang maling, mari mangan haram, menanamkan keben. Akhirnya dia tidak punya rencana tobat. Mergo roh raimu itu serasa seneng. Lho iki ngaji tenan ahli sunnah wal jamaah. Apa perlu tak tambahi anak dia? Jangan tak tambahi ya, tak tambahi. Kenapa? Asar kia bisa. Bahasa Jawa Timur. Wong kudu mikir, sampean tak ceritani. Kenapa Rasulullah tetap rawuh di acara pemakaman Abdullah bin Ubay bin Salul? Kayak apa munafiknya dia? Ratri mau munafik ketuane. Nabi rawuh, bahkan ketika keluarganya minta jubah yang dipakai Nabi, mau dipakai kafannya siapa Abdullah bin Ubay, Nabi dikasih. Tidak gitu saja, minta supaya nyun sewu diidoni, supaya untuk barokai riku Rasulullah. Kayak apa? Nabi mau datang dicegat Umar, maka anak ya Rasulullah alam taskur Allahu kadza wa kadam pun Nabi rasa rawuh cangkem elek wong ngene-ngene tanah anni ya Umar kemana cara Jawa wis mire Umar aku tetep teko. Meskipun akhirnya pas dekat kuburan ana ayat wala tusolli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabri, tapi aslama min siratihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alfun min ahli baiti. Gara-gara Nabi terlalu simpatik, keluarganya Ubay udah Islam kabeh. Wong kok apikane ngono. Dadi wong kok apikane ngono. Kaya apa dimangkelno Abdul bin Ubay tetep rawuh ning acara pemakamane. Lah padha rata-rata maling koruptor Indonesia berhenti di dia, anaknya sudah ndak. Mergo gara-gara gak kecewa dengan kiai selalu ngomong wis cung bapak tok sing maling kowe aja. Bapak tok sing nakal kowe aja. Karena ndak pernah dendam atau trauma dengan orang-orang baik. Lha sirine kena apa kiai-kiai kita iku lunak mbek wong fasik, lunak mbek wong macam-macam. Karena agama ini limam kana yarjuwa, bagi yang selalu punya harapan. Kaya apa wong kafir Mekah nglarani Kanjeng Nabi diberki gunung. Jawabe Nabi piye? Bal arju ayukhrijawa min aslabihim ma ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Mungkin bapak era Islam tapi anak putune Islam. Fakana Abu Bakr nahu waladun namanya Ikrimah, Abu Lahab dia anak jenis Darroh kabeh do Islam. Coba kalau misalnya kayak di tonggo wong nakal, diundang-undangan rar teko ketemu suwinis kowe besengut, hubungannya dengan orang soleh ini hubungan kebencian, maka dia tidak punya rencana taubat. Dong yo, sepakat ya. Wah mas, buat ini kan ngaji podo alime, jadi kudu ono konsensus. Maksud sampean ra percaya ngono ora apa-apa tapi aja saiki kapan-kapan ae. Maksudnya nah aku cek bagem luwe alim sementara percaya. Engko nek wis mbok langkahi ya gak apa-apa mbok tinggal. Meskipun ketoke ya rada-rada mukhal lah tapi cek ya tapi nah mungkin tetep mungkin lah jenenge dunya napa. Allah ya faluma biasa. Tapi ya tetap falanta jidal sunnatillah tabdila wa nanti jidal sunnatillah ya tabdila. Ya dipikir dhewe lah gimana nih. Ada terus niki jelas ya. Suatu saat ada orang yang datang ke ini, saya masih nyarai kitabnya Mbah Mun, kan beberapa alumni Anwar juga ingin saya mensarai, tapi saya merasa tidak ahli karena waktu ya. Tapi tetap saya sarai secara lisan. Jadi saya hampir tiap acara di sarang beberapa alumni kesini ngaji, tetap tak sarai.
Artinya tak sarai itu yang dikatakan Mbah Mun tetap tak carikan syawahid. Tak carikan apa? Kayak ini kan saya sarai lewat kitab Tobaqatul Kubra karangan Imam siapa? Sa'roni. Yang dikatakan Mbah Mun itu sama dengan yang dikatakan Abdul Hasan apa? Asyadili. Karena ya sama lah. Nah nanti kalau sarai kurang dan itu sudah di ACC alumni langitan angkatan 2000 sekawan. Wah kondang. Warut jaha hadal qawla khiriju opo. Suatu saat Abdul Hasan Asyadili ada pemuda datang ke beliau kemudian gerutu itu geremeng. Wah kampung saya banyak maksiat, kampung saya itu bejat gini-gini gerutu. Seakan-akan dia itu tidak siap kalau di bumi ini banyak apa? Maksiat. Singkat cerita Abdul Hasan Asyadili ngendikan gini. Wa kana yaqul man ahabba alla yusawahu fi mamlakati faqad ahabba alla tadhharu maghfiratuh wa rahmatuh. Wa Allah yakuna Nabi sallallahu alaihi wasallam syafa'ah. Kowe seneng dunia ora ono maksiat. Berarti ki kepengin maghfirah Allah ora ketok. Terus syafaatin Nabi ape mbok ngurno. Jadi ndak ini bukan bela orang maksiat mboten. Sekunane kuno wong saleh-saleh dhisik iku mboten anti wong fasik. Karena orang fasik itu kita bina, bukan kita usir. Itu aja. Kalau mau ini kutok tujuannya, itu sampean kok nyimpul Gus kok bela wong fasik. Ya bela kowe kok malah kira gelem bocah kok kadang. Lalu mangsamu Wak, ya kan Wak ina katsira minan nas mesti lafa sikun, kita kan mayoritas kan. Kalau be abang nanti saiki nggih ngrasa fasik. Sapa sing ora ngrasa fasik ae? Setiap doa kita ngomong piye? Rabbi inni dzalamtu nafsi dzulman katsira. Nah cari manane malah kon ping pindho, dzulman katsiran kabira. Wala firu kan kabeh wong nak donga yang ngaku zalim. Senajan to malaikat ngendikan wis ora usah ngomong-ngomong. Gaya ngaku serah kabeh sak langit aku iku. Jadi intinya gini ya, cobalah dipikir ulang ya. Jadi sa'alime Imam Sanusi sing ahli napa? Logika. Iku akhirnya nerima imanun muqallid berdasar keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keinginannya Nabi aksaru ahlil jannah min ummati. Nah kalau min ummati ini hanya ngitung yang soleh itu jumlahnya tidak banyak. Nomor wong soleh yang mintorikil tarkil manhiyat itu mesti jebloknya di tarkil wajibat. Wes tak jamin. Kowe ora tau zina, ora tau maling, ora tau korupsi, ora tau demenan. Terusane piye? Kiai muloro ya ora nyumbang, ibu muloro ya ora nyumbang, masjid dibangun ora nyumbang. Mesti jebloknya ning tarkul wajibat. Kowe tarkul manhiyat tak puji apik, kowe ora tau zina, ora tau demenan, ora tau korupsi, ora tau tombok. Tapi di bab tarkul wajibat ya apik pisan. Kiai muloro mbok buarno, mbok muloro buarno, pondok mbok bangun. Jadi jalur faseknya jalur tarkul ada saja untuk jalur fasek itu ada. Kadang-kadang wong harus ninggal dosa kan rumang sana paling apik. Jare sapa? Wong tarkul wajib dosa ta? Dosa. Kandhani kiai ini loro wis Fatihah ngono tok. Ning rumah sakit itu bayar dul. Nah, itu. Jadi angker soleh iku tarkul manhiyat, biasanya jebloke fasik nih tarkul wajib. Nah apalah. Lah iya artinya tetap ina katsira minan nasi lafasi. Mau istiqomah dadi imam masjid nganti tua. Ya apik istiqomah, jebloke ning apa? Ora ana kaderisasi. Mulane kiai sing alim sing terkenal ya kudu ana sombong sithik-sithik, tapi sombong sing dielmoni. Ada dua kiai debat, kula nu menangi. Gejolakane Mbah Mun kalian Mbah Sahal. Sing sama-sama murid Mbah Zubair, sing sitok murid plus putra, sing sitok Mbah Sahal. Gejol-gejolkan kira-kira ngene maknane, suwe simpul dhewe mafhume ngene. Kiai gedhe nak diundang acara cilik apike teko ora jawab. Nah, teko kan berarti merakyat tapi mahjubno kiai lokal. Mbok yo wong bagi-bagi rezeki lah. Jadi untuk pujian merakyat tapi jeblok mahjubno wong. Dong ya. Sepakat ya. Tapi nak kiai gede diundang acara cilik ora tau teko, nyuwun sewu kena keterusan ya ora tawaduk. Jadi gak bisa hidup, gak iso tetap mahasinuhu
Masawi. Lho kiai gede itu udah acara cilik teko terus ya jare kiai kampung kono. Gus aku keduman apa kan mesti ngono. Gue wong ku mikir. Bagi-bagi ya pinter. Pinter nanti jam merayot. Tapi misalnya rata kok terus yang sama ngane ku piye ngono kok. Ya kalau teko. Wong kula bolak-balik diundang manakipan tiyang. Ya ora ndok wong sugih ning desa sebelah. Ora teko. Mergo nganggo ilmu bagi-bagi. Lha kok gak rong dino Gus. Kiai ini teko niku matur nuwun Gus jenengan ora teko jare. Aduh kula mboten lakon. Asline aku teko mahjub yakin. Maksudnya ya iki guyon yang modho santrine santai mau niki dadi niki guyon kok sampean anggap manhat nggih monggo sampean rangkul wae alimin ayu qalida aliman akhir. Iku ora kudu anut kula tapi ora kurang ajar lah nek ora anut ngono. Rontok tok maksudnya mboten. Jadi apa yang dilakukan Mbah Mun, Mbah Fakih, tamu macam-macam ditompo, macam-macam dibina, iku kabeh an ilmin wa an bayyinatin. Ora tepak-tepak. Kadang-kadang orang-orang yang Islamnya steril kan, piye kiai wong sapa kok dikancani, wis gak nyeleksi padahal banyak pembisik, banyak orang ngono ilmune kiai iku ora ngono iku. Ilmune kiai iki pokoke ilzam jamaatul mukminin wa in kanu usatan fasikin. Ya dong ya. Saiki kiai gede nak diundang acara cilik, ape teko ora? Oh. Berarti kila kada wakila kada. Angel ngelola sosial itu angel. Lah wong kudu ngaji ngene to. Mulane kula kepengin pondok-pondok sepuh kados langitan itu ngajine kados kula ngeten iki. Ndak boleh satu versi karena muqtadul hal itu nanti banyak. Napa muqtadul hal itu nanti dan itu ilmunya harus banyak. Ada dewe bangun orang yang berjuang fi misli hadaz zaman la budda ayakuna lahu madarik wa ma'arif lam tu'had fil ayyamil khaliyah atau fil ayyamis salifah. Harus punya modifikasi madarik wa ma'arif. Ya contoh gampang tadi. Dulu ketika zaman Hindia Belanda gaya masjid itu wali-wali kudu urunan. Saiki ku gampang. Cukup kiai-kiai menarik cara pejabat sehingga pejabat seneng kiai. Nak seneng kiai di departemennya kepikiran gaya masjid. Nak seneng kiai kepikiran diisi pengajian. Nak kepengen ahli sunnah, yo kiai-kiai ahli sunnah simpati. Kemudian pengajian ini yang isi juga ahli sunnah. Mergo al insan abdul ihsan. Tapi kalau yang baik mereka kini merengat-merengut, akhirnya kini yang nggak dipakai. Baru nggak dipakai tambah merengut. Jebule merengute jebule perkara ora entuk. Lah rek meneh kan. Mbok niki terus terang mawon dadi iki ben iki ngaji padha santrine ora usah tutup-tutupan. Wis tersinggung yo karepmu ora yo karepmu. Sing ngongkon ini sapa? Wangel temen. Tapi ini bentuk saya merasa dulur nggih. Kula nganggep langitan niku riyen bulik kula kandung ing awase teng langitan. Kula gak ada bulik namine Neng Habibah niku riyen ngajine teng langitan. Terus keluarga sarang Gus Bet nggih mantune guru kula angsal ning Farid nggih. Sedhe putra Gus Alawi. Dadi kula niku nganggep sampeyan ya santri sarang langitan. Dadi anggap iki ra ngaji lah wong nganggur. Daripada nganggur sedolan ning kiai. Ngel kalau kiai sithik-sithik lah. Lah kula ya tak anggap sampeyan alim dadi tak dudoro takbir sing aneh-aneh. Lho cara sampeyan anggap bodoh mau tak ijazah jalbur rezeki yakin. Berhubung tak anggap alim ya tak ajak apa? Diskusi, tak ajak ngaji. Lah iya cara sampeyan alim tak kei ijazah apa? Jalbur rezeki. Padahal ya akeh mandine tapi ya jelas ya terus ngancani wong macem-macem niku. Terus masalah sederhana ngilangi takabur niku kata Abdul Hasan Asadili kula waos iki. Bismillahirrahmanirrahim. Niki wa bima laka indawa anta ta'ata minal satruse wa ma'a wal masya ma'a zaujatika ila suq fi hajatin min hawaijiha
Waruku bika khalfaha alal khimar wa ghairi. Jadi kalau kamu untuk melawan sifat takabur, itu gampang wae. Kowe kadang-kadang yo ning pasar. Dan gawa barang sing dituku bojomu. Lha ini fi hajatin min hawaijiha. Jadi kamu ke pasar tuh karena nganter bojo. Terus jadi maksud saya begini ya. Islam itu kudu ana awame. Karena awam ini mayoritas. Kalau nanti neliti ini sampai untuk bisyarah saking pangeran. Sampai saya kita bedai. Rata-rata orang awam rezekinya kan dari pasar. Yang nggak punya tegal, nggak punya sawah, rezekinya kan dari Nabi itu kalau melindungi pasar tuh kayak apa? Kalau nanti neliti hukum pasar. Kalau nanti dulu tahun berapa termasuk peneliti ekonomi Islam. Saya termasuk orang yang bikin makalah tentang Islam yang nganalisis pasar. Pasar-pasar tenan sing fisik, buatan pasar saham buatan. Iku pasar itu barokah, masya Allah. Imam Ghazali itu dua bab tentang pasar. Iku nak nyebut ma'idatu wa fi ardi itu asuk. Suguhan Allah yang milik publik itu pasar. Iku Nabi nak ngelindungi hukum pasar sampai ngedikan gini. La yabi hadirun libadin. Iku ning judulnya Imam Nawawi. Babun nahyi talakir rukban. Kalau balik ini malah. Misalnya begini. Ono wong utun songko. Langitan sing desa kudu. Sing juru-juru. Kan mesti ana desa misalnya Babat kan mesti ana desa terbelakangi atau Kragan kan ana desa perbelakangi dhuwur gunung. Wonge utun-utun. Pokoknya wonge utun-utun terus gawa sapi. Sing perasaane wong desa iku untuk duit 5 juta wis wakih. Padahal harga sapi standarnya 20 juta. Tapi bukan duit 5 juta sak kresek wis. Itu kata Nabi, nggak boleh penjual sapi wong desa ini dipapak di perjalanan, harus benar-benar sampai. Karena di pasar ini mendapat rego sing objektif. Karena ono sing wani nawar 10 juta, ono sing nawar 12 juta. Terus kedua orang ini menjadi pinter karena ada kompetitor kan. Sampai Nabi kayak apa? La yabi hadirun ibadin. Ojo geman wong sing terpelajar, hadir itu orang kota bertransaksi sama wong desa. Nanti hubungannya mesti ngakali. Ngakali wong ngadali bahasa lah semua wong ngakali. Bodoh ya. Nak bahasa babat ya. Bahasa apa dulu ya? Ana menteri dadi pinter ora sing ngapusi ya serius. Jadi pasar itu didesain pangeran akeh maklar, akeh kompetitor, akeh macam-macam iku maidatullah. Sehingga nak ikut dicegat ning dalan. Akhirnya wong kan gak terpelajar, ora roh rego objektif. Nah Rasulullah antalakir rubban la yabi hadirun libadin. Kayak apa Nabi melindungi pasar? Jadi pasar itu hukum yang luar biasa. Kau jangan nganggo hadis mau wasarul biko aswaquha iku hadise wali, kowe ora usah melok hadis. Mulane mbahmu nang maca kitab bangsa wong tirakat kan santri ku ora usah tirakat. Iku sing kepengin dadi wali, ki ora usah melok-melok iku cara mbahmu. Nah, kenapa para nabi harus sering ke pasar? Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Semua nabi itu sering ke pasar. Karena pasar itu cerminan. Lho kula nek ning pasar ku yo isen tenan. Isen pe pangeran rapi sampean. Kula sering tuku mak-mak 5.000 tuku sayur. Nganti saiki takokno wong mriki masyhur kula sering teng pasar. Tuku sayur ning mak-mak 5.000, kadang 10.000 oleh muni alhamdulillah di bulan baleni. Kowe sing iso maca Wahab sangu nak kurang gremeng. Iki sing awam ra iso maca Wahab untuk dhuwit 10.000 oleh muni alhamdulillah. Bolak-balik. Kowe kadang wis kiai untuk dhuwit 100.000 ra iso matur. Kayak apa buruknya kita? Orang sing dolal dalil pentingnya syukur untuk duit 100.000 ora iso. Iki wong awam untuk duit 10.000. Dadi wong iku kudu ana isine lah. Mane kula niku sering teng pasar tambah para pangeran, mergo ana ilmune. Nah sampeyan ilmune muruah, kiai ning pasar muruah ngene-ngene. Encen nak muruah pas-pasan ning pasar ya tuntas yakin. Kula alhamdulillah boten ngefek. Tapi karena berdasar ilmu tadi, kenapa para nabi sering wayam sunafil? Karena di situ tuh ada cerminan. Sebaru kayak nabi sering ning pasar, sing biasa bodoni, sing biasa ra bener terkontrol.
Karena ono haibatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan masyhur kan, ada pedagang subro ditunjuk pengen Nabi, ternyata yang atas bagus, yang bawah jelek. Terus Nabi ngendikan laisa minna man khasyana. Yes, nek ono epe iku ya dol jong tapi dakok dhuwur ben pembeli tidak tertipu. Nah, saya ingin misalnya wong soleh-soleh sering ning pasar otomatis jadi kontrol sosial. Coba baru kayak wong soleh-soleh paling enggak soleh pas-pasan. Orang kudu soleh banget. Orang kudu sak soleh kula lah cara oleh sombong ngono. Misale alumni langitan, sak fasek-faseke ngaramno babi ta ora? Wis jawab ae. Sak fasek-faseke santri ndi wae ngaramno babi gak? Lha iki nak sering ning pasar, iku kira-kira bakul babi wani ta ora? Gak jawab ae. Boten wani mergo terkontrol. Terus baru kayak sering tuh kabar iku lho pojok iku ana bakul babi iki. Kan ana tahdzir, ana tangdir. Tapi nak sing soleh ratone pasar blas, sing slono ngadol babi ya tenang, sing slono ngoten. Tetep ana barokah. Tapi aja niat delok bakul-bakul ayu. Iki kan cerita wong soleh, maksudnya iki cerita panggal temen kandhanane yo. Maksudnya barokah wong soleh-soleh sering ning pasar, otomatis ini jadi kontrol. Wong sing terang-terangan adol dida ya ana isine lah. Mergo betina liwat ana santri langitan, santri sarang. Akhirnya sing adol dida iku gak nyaman. Dida iku sing getih dibekukan. Dadi ki delok wayang sunafil asfaq kula riyen ya iskal. Kula nu kan mengkaji tafsir ya iskal. Mosok sak alime nabi, sak pareke nabi di antara sifate wayang sunah kan aneh. Mestinya sifatnya Nabi kan nyuwun sewu jungkung ning bengi kan halal gitu. Tapi kadang Allah nyebut sifatnya Nabi itu sederhana. Ya nak jengkunge sekarwan ra perlu dibakas bahwa Nabi qiyamul lail. Tapi kadang-kadang Allah nyifatin Nabi innahu la yaquluna ta'ama wa yamshuna. Karena barokahnya Nabi sering ke pasar ini ada sistem sosial yang terbangun lewat haibatu Rasulullah. Himo misalnya nyuwun sewu sing adol babi, sing adol didah isin, misalnya sing ayu-ayu rodok katokan cekak no kangkang liwat ya isin. Pemene nak nunjukno kang iku ra delok. Lah nak delok oh jebule padha wae ya ribet. Ya ribet agak ya ribet. Lah iki cerita ben sampean ngerti bahwa kabeh ku ana ilmune. Napa ana? Makanya Dewi Abdul Hasan As-Sadali wahjurhum rahmatan bihim la ta'azzuzan alaihim. Kalau kamu terpaksa membuat takzir atau memberi takzir, ojo niati ta'azzuz, kamu merasa lebih suci ketimbang dia. Iso wae santri sing mbok takzir indawah lebih suci timbang kowe. Mau duwe mental nakal kok ora milih ning terminal tapi milih tetep ning pondok. Kowe ku wong top. Maksudnya duwe sisi top lah, kok ora ikhlas temen kita ajak ngelem wong. Ya jelas ya, terus niki napa supados clear. Ya supados napa? Supaya clear. Terus terakhir salasun min aslil iman al-kaffu amman qala la ilaha illallah, kita tidak ngomentari siapapun sing lafadzna la ilaha illallah wala nukaffiruhu bidzambin, tidak boleh kita kafirkan hanya karena melakukan dosa. Wala nukhrijuhu minal islam bi amalin, kita tidak mungkin mengkafirkan mereka. Ciri khas madzhab Ahlussunnah apa? Tidak takfiri, apa? Tidak mengkafirkan orang lain. Wala nukhrijuhu minal islam bi amalin. Terus wal jihadu madin sampai terusé la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adilin. Jadi misalnya sak donya iki adil kabeh, tetap kita ini wajib jihad. Maksudnya wajib, ora kok jihad perang niku mboten. Tetap ada yang perlu diperbaru. Misalnya ngeten nih, contoh gampang. Sak Indonesia, sak donya ku soleh kabeh. Penggaweane donga kabeh ning masjid istighfar. Oh, tetap tak revolusi kan. Tapi kan pun istighfar sah itu, tetap tak revolusi. Karena mau istighfar yo ono sisi salah. Sisi salah begini, misalnya lagi contoh misalnya. Kowe istighfar ku ben apa ya? Jawab mohon. Sepuro dosane kan? Sepuro dosane ben mlebu apa? Swarga. Nah ini swarga kabeh apa? Enak-enakan kan? Ngeloni widadari macam-macam. Ono khazun nafsi ini. Tutup tak revolusi. Hari ini gak boleh istighfar. Mau tasbih kabeh. Penggaweane istighfar penambu swarga, sekali-kali nyucekno pangeran tanpa presentasi apapun. Ganti sesuk.
Akhirnya sesuk wiridan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah. Artinya apa? Ini pinternya Rabi'ah Adawiyah sampai ngendikan wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Iku ilmune ngono iku. Istighfar yo ana kacone. Aku ora muni kacau lho, ana sisi kacone. Mulane Rabi'ah Adawiyah ngendikan apa wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kita pun butuh. Mergo istighfar kan mesti ning atimu piye jajan. Nang sepuro Gusti, nang mlebu swarga, nang enak-enakan mbek widadari kan wis trauma di bojo elek cerewet dadi keinginan nang mlebu swarga itu kan malah sing kurang ajar meneh kowe nak Gus ning swarga lha kene apa wis ra ono salat berarti menang-menang kayak anggap salat itu problem. Iku hebatnya Rabi'ah Adawiyah nanti ngendikan wastighfaruna yahtaju. Artinya gini, umpama donya wis adil kabeh saleh kabeh tetep ada pembenahan. Ya mau misalnya kok wong wiridan istighfar kabeh, kok kiyaine aku tak revolusi tetep. Ayo maca tasbih, bocah kamen istighfar ben disepuro dosa, pikiramu awakmu dhewe. Ayo maca tasbih. Engko wis maca tasbih subhanallah, tak revolusi meneh. Ayo ganti kalimat sing luwih jamiah. Subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy. Itu artinya apa? Membuat lebih baik itu tidak ada selesainya. Lane la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adilin. Mbok donya wis adil kabeh, perjuangan tetep jalan. Ya mau misalnya donya wis adil kabeh, istighfar kabeh, ada yang tetap perlu kita benar. Misalnya wong kok wiridane kabeh ning masjid, yo tak revolusi. Al ardu arduwah. Kabeh bumi iku butuh ana tasbih, nek kabeh ning tanah masjid, sing keduman masjid tok, pasar ra keduman, terminal ra keduman, prapatan. Mulai iku hebate Kanjeng Nabi ju'ilat tanal ardu kulluha masjidan. Kowe salat di satu tempat dijek disalahno mbek Nabi karena setiap tempat salat adalah saksi kamu, makanya harus gantikan. Tapi misalnya ke gonta-ganti terus, duhur jamaah ning narukan, maghrib ning dinti, iku kiai kok kurang penggawean. Tapi nak sak tempat nanti saksinya ndak banyak. Intinya kebaikan itu selalu harus inovasi. Mulane dawuh Nabi la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adil. Dong ya. Sepakat ya. Makanya awas nak ngedite keliru. Oh, dadi fitnah bocah ora Jawa ora Arab. Darani ra Arab irunge kurang. Darani Jawa ora Jawani napa? Jadi mulane kula setuju nggih model Quran itu setuju. Jadi Quran itu napa nggih? Ayat sing muji wong soleh nggih kathah, ayat sing menarik orang fasik nggih kathah, ayat sing wong soleh frustasi nggih kathah. Kan wonten ayat dua orang soleh, yang satu cara berpikir agak frustasi, yang satu penuh harapan, ana sing ketiga cari aman. Jadi mulai dhisik wong soleh ku ya macam-macam, ana sing kok sampean, ana sing koyo aku, ana sing ora jelas, macam-macam. Wa idz qalat ummatum minhum, pun niku terus tanda kutip, lima ta'izuna qaumanillahu muhlikuhum aw mu'adzibum adzaban sadida. Qalu ma'dziratan ila rabbikum. Jadi ketika ada komunitas yang sering maksiat, itu dua orang soleh berdebat. Piye ya piye, dikandani ta ora. Jadi sing soleh sitok ora usah kandani, rai-rai ngono sang arah tobat. Sing sitok tetep ngandani, paling gak aku nak ketemu pangeran wis tau nahi mung karo jenenge qalu ma'dziratan. Ma'dziratan gamane paling gak aku ketemu pangeran wis tahu ngandani. Tapi terusannya Ibnu Abbas yang nggak tahu itu satu, nggak tahu bukan karena bodoh, memang nggak dijelaskan di ayat itu. Falamma atau ammanuhu an seperti itu. Terus ini guys, anjainal ladzina yanhauna 'anis su'. Nah, kan saat terus itu kan misalnya apa itu yang kan falamma atau ammanuhu terus wa anjainal ladzina yanhauna 'anis su'. Yang diselamatkan itu sing yanhauna 'anis su'. Jadi sing mesti selamat iku firqatun sing tanha 'anis su'. Fakaifa bil firqah sing la tanha 'anis su'. Jadi lataf alus-su' tapi ya wala tanha 'anis su'. Itu gak dibakas Quran. Tapi kata Ibnu Abbas, saya tidak tahu, tapi saya berharap itu pun dimaklumi Allah. Jadi ngadepi wong fasik itu ya wong soleh lain kadang berdebat. Kayak famalakum fil munafiqina fi'aten wa waw arkasahum bima kasab.
Mulane wong saleh sing hati-hati karena kadang maksiat di sebelah itu dadekno dua orang saleh berdebat. Sitok milih sweeping misalnya. Sitok milih ndongakno. Sitok milih tadrijan. Sing milih sweeping itu gak tegas. Sing milih tadrijan ya kabeh ku proses dul ora plang-plang. Sing golek aman, aku didonga. Sing fasik ku mari tobat. Setau tak jajal gak mandi. Ya macam-macam. Iku kunane kuno wis ana seperti itu. Jadi kalau wong soleh sing mudah putus harapan itu lima taizuna qaumanillahu muhlikuhum au mu'adzibuhum. Lha apa ngandani wong sing cara zahir mesti kena azab. Tapi jawabe sing soleh penuh harapan qalu ma'dziratan piye aku nak ketemu pangeran paling gak wis tau nahi. Lah sing selamat sing sapa? Sing selamat sing anjena ladina hauna anisu. Dari Ibn Abbas yang mesti selamat itu sing punya kiat nahi mungkar. Terus Ibn Abbas ngendikan piyambak, lalu yang tidak nahi mungkar siapa? Tapi tidak melakukan keburukan. Abstain, ayo dekne orang nglakoni elek tapi radioaktivitas nahi mungkar. Jawab Ibn Abbas, saya tidak tahu tapi saya berharap itu pun tidak kena azab. Nah, ini yang terakhir. Tak cari-cari sarahnya ini, saya juga masih berusaha nyarai kitab ini tapi bilisan ya. Pokoknya tak obral lah ning jenengan ning sinten mawon. Kula nate maos teng Musnad Ahmad, ada orang soleh yang nggak punya nyali nahi mungkar. Saya ulang lagi, ada orang soleh nggak punya nyali. Tapi ya banyak juga yang punya nyali nahi mungkar. Sudahlah semuanya kita dukung secara ilmu. Ya lucu. Singkat cerita ketemu pangeran piye kowe iku maksiat ning bumi akeh kerawan nahi mungkar. Kena apa? Fa'idha laqtana wa hujjata, ini dawai Imam Ahmad bin Hanbal meriwayatkan dawai Kanjeng Nabi, ketika Allah menghendaki orang ini tidak kena adab padahal dia tidak pernah nahi mungkar, itu Allah marahi hujjah. Hujjah itu logika atau argumentasi. Jawabnya wong iku, kena apa kerawani nahi mungkar? Rojautuka wa khiftun nasa, kula kan ngandani preman Gusti dijotosi kula. Tapi aku kan ngongkon kue nahi mungkar, ada urusan mbek jenengan gampang nyepuro. Lah iku dalile ngomong sing rada wedi-wedi kuwi. Dadi sementing ku kabeh ku ana ilmune. Ngono maksud iki mau cerita, sampean ra setuju ki oleh padha alime, paham ya. Dadi niki rojautuka wa khiftun nas. Eling-eling apa lawe baleni rojautuka wa khiftun nas. Napa? Rojautuka wa khiftun nas. Preman lagi mabuk mbok kandhani, "Mas, aja minum." Siatosi khizi pempas ramanti. Nyor. Pas jaduk ra apa-apa. Nah tapi jari pangeran, tapi kan aku nahi mungkar iku wajib. Ada urusan ambek. Ya jenenge apa? Rojautuka wa khiftun nas. Dadi rojau itu arep-arep ingsun ka ing panjenengan. Maksudnya iku padha-padha melanggar Gusti, ada urusan mbek jenengan. Nah ketoke ora pati ribet. Timbang urusan ambek manusia. Lah di sini ketok alimi ahli fikih. Hakku wah mabniun alal musa maha wa hakul adami mabniun alal musaha. Iku ketok alimi ahli fikih. Wah urusan mbek pangeran iki rada musamaha. Enteh. Dene urusan mbek Bani Adam ribet. Kanca akrabe diutangi 100.000 eling kowe. Arep-arep disaur, paham no? Kowe urusan mbek pangeran. Digasan yene ya ono asal urung keler-keler ijek diarep-arep tobaté. Kaya apa apikane pangeran maksudnya lah, daripada kula urusan mbek wong ngoten-ngoten Gusti, ada urusan ambek jenengan dadi ora. Dadi kula cerita nggih sampean monggo setuju nggih monggo, mboten nggih monggo, tapi urusan ilmu. Sing jelas data saya lebih meyakinkan lah dari sekian yang saya baca itu. Tapi nanti kalau sampean punya data yang lebih baik, maca sarai Musnad Ahmad. Ya mungkin kalau tak guyung kitabe kira duwe kok maca sarai. Musnad Ahmad itu ora usah sarah tok iku 14 juz. Gedene sakmene. Yang bisa menandingi saya itu nak sampean kula mun maca musnad, sampean saya baca sarahnya ada begitu. Kula taslim. Tapi kasus lucu, nyata tapi lucu. Wong Cina itu gak pati fase. Gak pati fase. Ini sing cerita Kiai Ali.
Lah rombongan haji ya dipimpin mutawif, rombongan haji ya sing mutawif. Ya mutawif ikhlas bebayaran ora. Zaman akhir biasanya ya rodok bayaran. Allahumma kan gak pati fasih Allahumma iki bener. Ning Indonesia kan tesih kata to Allahumma diwaca Allahumma. Tahir kalbi. Dadi tahir nyucekno panjenengan kalbi ing ati ingsun. Tapi lek maca buanter nganggo mikrofon. Tahir kan kon ngrokno sih. Tahir kalbi. Saya mau ngalim pertama betah hal di baro. Barang keseringan saya kalbun entak. Maksudnya asumu maksudnya. Sesuai ra kuat. Ya mergo pisan video dikuat-kuat lho. Sesuai tambah banter tambah cecek. Kalbun entak maksudnya asumu maksudnya. Jadi ora tahir qalbi tapi dadi tahir kula aturi nyucakno panjenengan kalbi ing asu ingsun. Ya kan bedane adoh qalbun sampai tahir kalbi tahir kalbi. Pertama itu disabar-sabar kok cek bol. Gak cara kowe krungu ngono milih meneng ta. Nak kula lho, misale kula kan wonge seni, dadi mesti guyu. Kalau mulane kula seneng guyon niku jagani nek ana ngono-ngono kepikirane gak ngamuk tapi guyu. Dadi guyon niku penting, ben ana apa-apa gak reaktif secara emosional. Tahir kalbi kalbun entak. Terus mutawif, ceritane lucu-lucu. Jeneng mutawif sakake. Nek sing mergawe malah enak sekarang entuk. Cara kula sadok mergawe lah timbang ikhlas lara ati sadok. Kayak iki misale bahasa Indonesia iki rungokno tenan wis ngaji iki santai. Kowe wis wong bingung tak jak santai. Kowe tak kon celananan, misalnya aku ngomong. Nak lunga celananan, ojo sarungan. Ya, nak lunga celananan ojo sarungan. Nyun sewu maksudnya tetap sempakan to ora? Sempakan kan? Ya tetap nganggo kathok cekak kan? Tak baleni ya. Kata itu, cok nak lunga celananan. Maksudnya tetap sempakan, tetap kathok cekak lagi celananan. Normalnya kan seperti itu. Nah, di tawaf, saulang di pakaian ihram, bahasa itu ternyata berlaku. Saulang bahasa itu cok nak ihram, itu aja nganggo kathok, nganggo pakaian ihram. Maksudnya aja celananan nganggo pakaian ihram. Jadi tetap kathokan. Ngono lho maksud iku. Lha iki kisah nyata, cerita iku kiai pelakune. Maksudnya mutawif. Bareng ning hotel. Kan wong bar umroh iku kan tetek-tetek to. Dekne tetek-tetek ning ngarepe kiai-kiai. Tenang ya. Kiai-kiai iku wis kadung merem nutup apa? Mripate. Mergo bayangane mulus. Lah wong iki kan kaget lho. Ape salim niku kiai-kiai do ngene nutup mripate. Jebule tetep kathokan. Kathokan pendek iki lho. Mergo bahasa tadi saulan bahasa Indonesia itu masih berlaku apa? Ya mau misalnya cong kowe nak ngantor aja sarungan. Maksudnya piye? Celananan kan? Tapi maksudnya kan tetep nganggo celana dalam kan? Lah ya berlaku ning ihram. Sik sembang. Cek kathokan cekak kathokan pendek. Sewantai deh. Mulane wani buka ngarepe wong akeh mungkin. Bareng ning kamar hotel. Lah mulane saiki kula niku kan janggal. Kenapa saya tanya itu? Gara-gara kula niku ajare wong akeh wong alim. Yo ketoke tenan ora ajare. Iku bareng ihram kan mutawif rata-rata nggih santri kula, nggih kanca kula kadang santri. Baru wis nganggo pakaian ihram nggih granyangi malih tesih apa mboten ternyata tak takoki. Mosok sampai segitune kono apa grayangin nek. Rasa ge. Saiki kan diumumno kon grayangin nek to. Tak takoki kok nganti segitune kok nganti grayang. Ternyata tahu ngalami iku. Kula nu nate trauma. Ngono lho maksude. Kasus. Ya saiki kan kon grayangi yo. Wah. Aduh, gara-gara iku bar peristiwa iku. Wong awam wis. Seneng ambek wong awam, modele penak apa? Ana sing bar sa'i kesemper ya wae. Wis kesemper pukrule ra karuan. Sa'i kan sofa marwah sito, marwah sofa sito. Berarti terus sofa marwah sito. Terus marwah sofa papat. Terus baleni terus
Marsofa 5. Marwah sofa 6. Terus wale lah ya balik. Nah kan terakhir marwah. Lah dekne wong Indonesia cekek, wong Jawa cekek. Buareng mutawife sak rombongan iku wis ning gone marwah, ape tahallul. Golek gunting. Cek iku urung teko-teko. Teko-teko kesemper. Kesemper ora ro. PP kan berarti enteke ning sofa dekne wong PP. Enteke ning sofa. Wes sedurunge kesemper sempat ngomong ngene, sakmono iki sing kuat aku tok. Ternyata pitu diitung sak tangkep kok. Sofa marwah sofa sitok. Ya, sofa marwah sofa sitok. Sak tangkep. Batu jare mutawif. Goblok komen. Bariku kesemper. Tapi sempat komen sih. Yo kesemperan sing nulungi ya Kang. Wong dekne kesempere ning sofa, kancane ning marwah kabeh. Mergo sak tangkep iku kok diitung sitok. Sofa, marwah, sofa, sitok. Kak bahasa Indonesia piye to? Misale lari dari Kudus ke Demak. Iku gak Kudus Demak PP iku balik ning ndi? Itu hitung 1 apa 2 maksud. Lah iku mari bahasa Indonesia bahasa Arab ditane ning ngono. Ayo diitung piro? Setunggal apa? Setunggal tangkap atau setunggal perjalanan? Nggak saiki ngene. Kak nganggo tek Indonesia lho, ora usah nganggo. Kene iki sing tak biasa nggo medun bis iki. Ngembal. Kak termal ngembal ya ngembal. Kene ngembal pirang kilo, Dat? 1. Hah? 5. Maca sembulat-bulat kok langsung ana wae. Di kowe dibulatno kowe. 5 wae angel temen kowe usah ngomong gaweno agama. Kene ngembal 5. Terus misalnya balapan lari, Damaran ngembal PP, itu balapan lari 5 kilo atau 10 kilo, istilah resmi nih. Tetap 10 ya? Ya apa berarti? PP 10 kilo. Lah nak ditakoi, ke balapan lari yang pirang kilo? Masalah tenane. PP kan 10 kilo. Orang bahasa biasa udah pakai PP nih. 5 kilo. 5 kilo. Orang ono perasaan. 5 kilo. Kowe wong Indonesia asli perasaan. Misalnya meskipun lombane PP. Tadi kamu ikut lomba iya. Dari mana Damaran ngembal? Berapa? 5 kilo tetap. Tapi balapannya kan PP. Lagi dijawab menjadi 10 kilo. Tapi ngenteni pertanyaan berikutnya. Nah, contoh gampang ini, kalau kan riyen sering ngebis di Tero Kang Ali misalnya. Ala Gus parek ngambalan 5 kilo, padahal kanggo dekne kan PP tetep 10 kilo. Tapi ra ono bahasa Indonesia ngono iku nganggep 10 kilo. Parek. Misalnya aku di Tero Kang Ali sungkan. Ndekne ki alternatif misalnya sungkan wis kiai kok takon ngetero. Mboten Gus parek mau namung 5 kilo, padahal dekne ngetero aku harus 10 kan? Yo tak baleni nih, misalnya aku sungkan Kang Ali di Tero ngembal. Kan jawabku kan mesti ampun Kang. Betul nopo namung 5 kilo mesti ngono. Padahal yang sampean alami 10 kan. Maksudnya kita rasa Indonesia, kita rasa sok-sokan pinter lah. Rasa sok-sokan suci kita. Iya toh? Lalu sih, enak aku. Iya toh perasaan Indonesia hal ya. Ora usah sok-sokan Arab. Wong Jawa cekek apa? Piye? Ya perasaane kan ngono. Misale Kang Ali manekno aku, ben aku ra sungkan. Lah Gus pareke mok 5 kilo. 5 kilo. Padahal prakteke 10. Enak kok sok-sokan. Bener sing keliru mau sak tangkep mau. Terus bukti kedua dan ini tidak bisa dibantah. Bukti kedua dan ini enggak bisa dibantah. Semua kitab yang saya baca dan dibaca seluruh kiai sak donya, tak baleni nih. Semua kitab yang saya baca dan yang dibaca seluruh kiai sak donya mesti ada penjelasan. Itu bukti bahwa itu rawan salah paham. Wadzabu minas sofa ilal marwah marrotun. Wa auduhu minha ila sofa marrotun ukhra. Lho nganti diterangno iku mergo sadar nak pikirane wong sak tangkep. Ya ta, ana gak kitab sing ra diterangno? Enggak ada.
Lah ya kan nganti diterangno kan bukti potensi salah paham ngono Mas. Lha ya kan kuwi hitam mulai cilik takrib Sulam Taufik sampai wae dirangno. Saiku cung ya sofa tok marwah diitung sita. Kowe balik marwah sofa diitung sita, berarti loro. Lho nganti diterangno iku kan beliau sadar nek ora diterangno iku rawan salah paham. Selain kowe wis biasa ora paham lho. Lho nganti wong nerangno detail iku kan ben ora salah paham. Itu bukti bahwa mindset potensi salah paham itu ada ya, akhirnya kitab, mulai kitab cilik gede mesti wa dhahabuhu minas sofa ilan marwah marratun wa auduhu minha ilaiha marratun ukhra. Terus sampai diterangno engko akhirnya ning marwah. Lah akhirnya ning marwah itu bukti tenan nek ora sak tangkep. Nah sak tangkep akhirnya ning sofa lah dan terus kesemper mau. Ya dinteni gak ono kali. Ben digoleki kadang-kadang. Paling top jadi dene. Mulane kula niku haji wis. Mari kula niku seneng ilmu ya. Nganti saiki kaji ora ora rasane. Kaji ku piye ora ora. Kok nang ndi ku mikir, enak kajimu nerangno detail, penak. Kaji ku wis mikot mikir, mikot sing sahu piye terus eling hadis tentang mikot. Wis ngono amen ono takok hukum. Akhirnya bar kaji ora ora mau opo. Penak jan kadang-kadang dadi wong bodho kok penak. Lho kok kan nate kaji, pas kaji lha kalau bareng bangun. Bangun itu ternyata ngel. Penak ya dadi wong bodho kok. Ngalor ngidul gak mikir. Ya oke tak warai dadi perasaane wong alim. Kok kowe mbok alim lah. Pokoke tak warai carane. Ya iki tak iki apa? Tisu ya pintu. Samet. Ya wis tisu. Ya wis tisu. Gak iki kan iki wetan ya. Ya kok dah ya sakmene niku. Semate nabi sing ngene-ngene umate nabi. Iki apa? Wes sepakat ya. Iki anggap ae gunung sofa, iki gunung marwah. Wes saiki tak takoki. Terus mau ndak mau atas nama teknik ini harus diperluas sampai sini. Nah, misalnya ini meluas ke ini berarti apa? Ke selatan 3 meter, ini meluas ke utara 3 meter. Ketika sofa di tausiah diperluas, itu termasuk sofa apa enggak? Padahal atas nama teknik pemerintahan Arab Saudi harus memperluas. Kalau atas bawah itu disepakati ulama sah, atas bawah. Ka'bah ila sama wa ila tukumil ardi, Ka'bah atas bawah ya. Tapi kalau meluas, lu niku nyuwun sewu iki cerita, wis jogeman dadi wong alim, ora enak ngandani. Lu niku bangun bar tok saiki mau kengetanan ta ora? Engko nang sing muasa. Sing muasa iku nang posisi yang perluasan. Lha misale nggih jenengan yakine sah napa mboten? Lah ya iku. Milih sing sah ta ora? Diskusi. Barang diskusi terus ora wong tuwa mbek nangis ndonga, kok penak dadi wong bodoh gak mikir. Lha iku tenang, bariku ketemu ulama-ulama. Ya ketemu Habib-habib alim-alim. Ya diskusi iku. Kaifa hukmu tausiatil mina? Tausiatis sofa. Nak mina kan sono mina jadid. Buat ketemu ora rangkul-rangkulan terus ayo domangan nasi kebuli ku ora. Nak wong awam kan enak ketemu enak. Permangan. Urung aman bareng. Wong alim antar ketemu tak kok ma hukmu tausiatis sofa. Ngono terus semua peristiwa haji itu ditakoni. Iya bangun, gak enak dadi wong alim. Kudu kok penak era kok. Lan kula kadang iri yo sah kabeh wong kudu penak. Malaikat penyalahno ora di alasan. Bodho kok disalah. Ya barokah ya. Nah, saiki pertanyaan ngene masalah mina jadid mina qadim. Wis rungokno. Lah rungokno wae. Ulama yang keras sing cara berpikir wong nak nyebut iso tekstualis atau harfiah apapun terserah kowe lah istilahnya. Ora penting. Allah milih titik itu pasti ada hikmah. Ya sudah di titik itu untuk pilihannya Allah kok kamu perluas. Titik itu kan yang dipilih Allah jadi sofa, titik itu yang dipilih Allah jadi mina.
Kamu jangan jadi musyarek, jangan jadi bikin syariat baru dengan meminakan yang tidak mina. Karena titik itu sudah dipilih Allah. Nah, itu bagi yang keras sehingga haji-haji Indonesia sing bagian iki masih untuk wong Indonesia untuk jatah mina jadid brosot-brosot piye pokoknya terus rasane mina qadim. Ya biasanya kiai ini marahi carane brosot, carane mbah lah pokoknya sediluk-sediluk lah. Lah kula jenenge kiai roh kabeh lah kasus-kasus Indonesia dilapuri kadang ditakoki. Cuma aku mbok goblok ae. Aku nate sinau dalu-dalu ning mina jadid. Gus lho jenengan kok ning mina jadid iki hukume piye? Aku sekondo pangeran aku menurut. Aku ngalim Mas aku rasa wae golek kaule tetep sah. Bodoh kecangkeman. Gus mboten derek-derek kula. Oh, dasem banget. Wes oke lah, kowe misalnya milih yang keras. Milih yang keras bahwa Allah milih titik ini itu ada alasan sehingga kita tidak perlu cari titik yang baru. Tapi saya pertanyaan ini diwalik. Titik ini menjadi mina itu karena siapa yang memberi nama? Kayak desa ini diarani Damaran mergo. Dulu ada Pangeran Padamaran. Kenapa ini dikatakan desa Karanganyar? Karena oleh lurah situ, oleh orang situ dikatakan Karanganyar. Dan di era itu hanya 1 kilo persegi. Sekarang ada kesepakatan masyarakat situ sing jenenge Karanganyar 2 kilo persegi. Susah ya apa? Artinya waliul amri itu berhak meminakan yang tidak mina. Asal aja terus Semarang, Kudus melok mina lho. Ya pantes e delokno iku ya parek-pareke lah. Lho lah ya maksudnya pertanyaannya kan gitu. Ketika ini jadi mina kan hukum uruf kan. Titik yang mengatakan itu mina kan ya konsensus kita sendiri. Lha iya tengah ali wong jenenge urip ning donya kan sing gawe kan. Nah, bukti kedua itu masalah Masjid Haram. Masjid Haram zaman Nabi itu luasnya kan tidak seluas sekarang. Itu yang sekarang jadi luas itu termasuk Omay Abu Jahal, Abu Lahab, Omay macam-macam. Lho iya kan yang dulu pinggir-pinggir masjid itu kan Omay tokoh-tokoh Quraisy. Sekarang setelah diperluas jadi masjid. Itu misalnya dhisik bekase Omay Abu Lahab sing jobo-jobo. Iku Masjid Haram apa Omay Abu Lahab? Ketika sudah diputuskan oleh negara itu termasuk Masjid Haram. Ya sama misalnya Masjid Aqsa ini diperluas yang dulu Umay Zaid, Umay Bakar. Masih Umay Zaid Bakar apa sudah masjid untuk itikaf? Masjid kan? Jadi nak ndelok ngono perluasan itu tidak punya akibat apa ngono Mas. Lagi milih ndi? Kaul sing darani papa apa ndak apa-apa? Tapi kan kowe ku wong bodho enake gak mikir. Lha aku tenan iki. Bengi-bengi ora turu ya. Wis gak sehari jek ana ngerono ki ditakoki jenengan mau tawaf. Terus sesuk mau guyon. Kok penak dadi wong bodho. Gak usah mikir. Aku kadang iri sampean masa gak tau iri kok. Wae ngaji teko sembilan bar wis ora mlesek ngopi-ngopi. Oh enak terus tukar-tukaran nomor apa? HP. Kowe di mana apa di sana. Penak dadi wong bodho penak era karuan. Engko aku mlebu swarga bengok-bengok njuk melok ngene. Jadi kan iki cerita ya. Jadi orang alim itu tidak bisa nggak tersiksa. Ya itu gale pakar mobil. Orang mobil dengan kecepatan segini, wong sing ahli nyupir sing bodoh kan tenang ae. Mobilnya apik banter ae. Tapi misalnya kalau ilmuwan mobil dengan kecepatan sekian, licin sekian, apa rem itu masih nguntapi. Sing liyane tenang ae gak mikir. Gara-gara kayak ahli permobilan kan. Mikir kan iya, kuwatir lah ya mikir lah. Sing supir tenang ae. Mobil larang ada anyar tapi nek sing pakar kan rodanya cukup enggak ketika kecepatan sekian, panasnya sekian, kondisi aspal kok beton itu kali sekian kok panasnya naik sekian, potensi meledak gak iso turu, sing bodho sok wae ngorok digugah wis tuk penak ndi dadi bodho wong pinter mulane bodho terus tapi jadi ketika napa sofa muwassa iku yo geger ulama mina muwassa yo terus kemarin geger terbaru mikot. Kalau waktu wis mepet kan dokon nganggo mikot ning Bandara Indonesia ya. Iku yo kuweker kuwabe do takok. Mulai takok keluarga sarang kok aku. Sing wong bodho kon salin ya salin. Penak lho apa? Kowe ngene sing ra melok kaji, ra melok untuk duit bayaran muta wis takoki lho ora mikir, ora mikir.
Ono rombongan ke Madura. Gus kula niku hangi KBN badhe tanglet niku ke Solo ra. Aduh. Ya untungnya aku pinter tenan iso jawab, tapi kan tetep iki mau cerita wae. Akhirnya sing wong pinter-pinter kumpul kan. Jawab bab iku golek takbir, golek ini itu. Sing entuk ya untuk wifi sing. Ya ini untuk sak kadare, sak ilingi. Sing entuk ana angkane ya iku. Ya mergo mau, nek wis mepet kan do kon nganggo pakaian ihram ning. Mboten ning bandara ya. Dulu kan pernah kejadian sedurunge seprapat jam salin ning pesawat. Terus pesawatnya komplain kan, karena sak pesawat golek pakaian ihram kan kacau. Akhirnya kon salin ning bandara masih. Tapi kan do kaget, mosok mikot kok bandara ke Solo cah ke Surabaya. Rungune mikot kan pantes ya alam-lam, Jatuh Irkin, Jufang. Iku kok ke Solo bandara. Akhirnya terus mulai kiai-kiai sing ndak semua mutawif itu ilmune cukup. Akhirnya takok wong alim. Nah takok wong alim wis pinter ngakali wong alim. Saline tok kok niate kok. Tapi wis salin kemal-kemul iku wis ngono sedurunge alam-lam piro delingno wis sedurunge seprapat jam apa? Piro? Lah meneh jak turu gugane angel. Gak biasanya. Setunggal jam sedurunge apa setengah jam? Sing diumumno lho ini mau alam-lam. Piro biasanya? Tunggal jam, segugai. Niat. Iya, dipandu. Iya, tapi kan nak wis nganggo salin kan enak. Nyepet apa? Kandhane kok. Lah iku dhisik. KBIH fleksibel mergo takok wong alim-alim kan diterangno detail. Mungkin ora rasane ora enak dadi wong alim. Mulane Mbah Mun nek kula suwayang, roh aku seneng ku seneng. Abot tak dadi wong alim, engko takok-takokan tok. Taruhane swarga neraka. Sing badhe ya sing ngedul-ngedul umroh. Gak mikir tak entuk wae kok. Ya tapi wong pangeran bagine ngono. Ayo juga yo gagah aku uripe. Pasti kalau cerita, enak dadi wong bodho maksudnya. Kalau nggo pakaian ihram, engko digugah petuk ya alam-lam ya tangi, jenenge gugah ya tangi. Kon muni labbaika. Sakdeka ya sakdeka kok penak. Barang kaji diumumno haji sudah sah alhamdulillah wangi penak. Padahal kene jek ganjel ngono apa sing. Enggak mulane bodho iku barokah terusno wae. Ya dadi mau logika minam wasak mau oke. Dulu beberapa perluasan Masjid Haram tuh nabrak omahe orang-orang yang notabene dulu ya musuhi Kanjeng Nabi. Setelah dijadikan masjid hukumnya juga masjid. Artinya apa? Waliul amri itu berhak memperluas itu. Tapi tentu ada hal-hal yang ulama siapapun tidak berani. Yaitu ning sing mujma' alaih kayak Arafah. Iku mbok nganti kapanpun tidak akan ada yang berani memperluas Arafah. Nah kenapa tidak perlu diperluas? Karena masih ada solusi liwat sediluk wah wis cukup. Paham ya? Sing marai ngebeng-ngebeki kan terus dodoi prok tikaf. Jane cara fikih kan walau mutaraddidan apa? Sedilok-sedilok lah napa? Waduh, malane barokah wong alim wis ngandel kula. Ora ana donya koyo barokah wong alim ora ana. Barokah solusi iku, tak baleni nek barokah solusi iku. Tiyang sing koma teng rumah napa? Sakit. Sing meh mati, gak sida mati. Meh mati tapi ra sida mati. Jek eling, Mbah jenengan teng pundi? Kaji, Cung. Terus digawe mobil ambulan. Terus digugah sithik-sithik, Mbah niki Arafah nggih, liwat. Mulane aku nak darani ora ana barokah kok wong alim, mesti wong alim kados takrib. Mungkin kan tiap ngarang kan wukuf ning Arafah walau mutaraddidan. Lho andai kan ndak ada takbir walau mutaraddidan. Gak duwe solusi dihadi karena orang akan memaksakan semuanya sing kecelok iktikaf yo meneng to mandek 3 jam. Kan mau diliwat tok, sing emergensi kan mau diliwat tok. Sementing dekne sadar, nah iku jeeling lah. Ahlul khitab. Dia mau dikandani kan. Terus baru kan balik nang rumah sakit sing wis emergensi, sing wis nganggo oksigen. Kemudian aku tak adaran, ulama jan wali tenan. Zaman niku itu orang kan sehat-sehat juga di Arafah itu gampang. Zaman niku wis dikarangno. Dikarangno walau mutaraddidan. Iki kadang ana ulama sing tambahi kurang penggawean. Walau fitolabi abiken golek barang minggatan. Sing ape golek-golek. Gamane golek ceblokan niku cek. Ya tapi kan lucu ya. Maksudnya iku
Ya akhirnya kan barokah fatwa itu kan untuk solusi. Kan teng Indonesia kan nonton nggih nek sing mati-mati ku sing ra sida, nek sida mati kan wis bar. Maksudnya kan penting kata ra sida iku penting, nek mati kan wis bar. Diliwatno. Mungkin nek teng Arafah digugah, Mbah niki Arafah, Mbah nggih. Ya nes. Sedonga. Ndonga yo apa ora roh terus. Mulane ora ono barokah kaya ulama. Ka'bah nggih ngoten. Ulama duwe riwayat nak Ka'bah ila sama Ka'bah wa ila tukhumil ardi nganti pol ngisor. Sehingga ketika ana fatwa ditingkat, paham ya utawa gawe napa basement itu iso. Lah umpama dari dulu padahal zaman dulu tuh ora kebayang masjid ditingkat. Tapi yen sekarwan Nabi mukasyafah karwan ulama lah nggih keramat. Lho kok wis dibakas. Napa? Wis dibakas. Ka'bah ila sama, Ka'bah ila tukhumil ardi. Wis dibakas. Nah, tapi ya mau sing bakas ya wong ngene-ngene iki. Wis bengi wis berdiskusi nganti dalu. Bareng ketemu ulama kok Mesir kok bakasane. Sesuk ya iku kesel ya biasa lah. Yo daro. Kok penak dadi wong bodho. Bar tawaf kesel ngopi-ngopi. Bar iku. Kowe tau mangan iki durung? Ayo jajal. Penak era karo padha. Wah, aku cara oleh ngawiti seneng urip kowe, tapi aku mau bodoh yakin. Lah aku bodoh terus malah piye? Iya, bagian itu kowe bagian penak maksudku. Iso kae fainahu minal masoib. Aja meni musibah to. Fainahu minal masoib. Meni musibah sawala. Ya ketara ora enak. Wa yusanu lan den sunat napa tahsinu sauti bagusi swara bil qiraati lan maca Quran wa tazinuha lan ngiyasi qiraah. Ya pantese qiraah iku diapi-apino, nek suarane cukup, ora ya sak-isane. Hadis Ibnu Hibban wa ini zainul Quran bi aswatikum. Zainu mais sira kabeh Al-Quran bi aswatikum kan swara-swara sira kabeh. Wa fi lafdhin intadarimi hasinul Quran. Ya pokoke dina Jumat itu wonten saatul ijabah, donga sing mandi. Lah niku dawuh ulama ning akhir wektu Jumat nggih, Pak. Nggih amenten niki. Daripada kowe ndonga-ndongamu ya ora jelas ngaji wae no. Ngaji mesti bener ya. Nek kowe ndonga iku ora mesti bener, ndongamu jalukane aneh-aneh. Nak ndonga iku butuh bener, nak ngaji mesti bener ya. Iki dawuh Sayyid Muhammad, dawuh wong alim-alim. Ndonga malah ruwet. Rego ketika Nabi nu mlebu masjid niki sampean golek teng Ihya banyak lah ndak hanya di Ihya, di Majmu' ya ada, di kitab Majmu'. Nabi itu mau masuk masjid, di pintu itu ada dua kelompok. Sing sitok ndonga nganti nangis-nangis, sing sitok diskusi fikih, napa? Diskusi fikih, bakas halal haram. Cara saiki bahsul masail, BM lah bahsul apa? Terus Nabi sempat gamang. Kulo apal hadisnya, amma haula fayatuna wa ta'ala insya'a atahum wa insya'a mana'ahum. Mereka yang ndonga itu ya terserah pangeran. Nek Allah kersa ya digawe, nek ora kersa ya ora digawe. Wong jenenge njaluk, oh. Tapi kalau mereka ini yang belajar itu diskusi, itu ngomong halal haram, bakas hukumnya Allah. Kok kepengen sing halal itu piye, sing haram piye, nak maca rafa'na sope piye. Nabi wa innama bu'istu mu'aliman. Aku dadi nabi yo kon nerangno halal. Terus Nabi gabung sing diskusi. Ku nunjukno nak ngaji luwih apik timbang ndonga. Ngene iki ndonga mbek ora ndonga, cek keramat aku ora ndonga. Nak saingane aku lho tapi. Ya tapi saingane, delok saingane lah pokoke. Nak kowe ngulang, aku ndonga, malah kowe dosa, Rafa dadi nasab. Nasab dadi jer, malah rusak kabeh apa. Nak cara kula lah setuju ngoten. Saiki bayangno. Nganti ana pegatan ya barokah ilmu. Nganti kawin sah ya barokah ilmu. Ora barokah donga. Kowe donga payu rabi terus payu rabi. Oke mau payu rabi. Sekali rasa kan kumpul kebo kan jenenge. Nganti sah barokah ilmu ta barokah itu. Ilmu. Kowe donga kepengin haji. Terus dituruti pangeran iso haji. Kajimu sah barokah ilmu ta donga. Sah. Ilmu tetep. Enak wae. Wis go ilmu mbok barno ngene iki. Cara aku ngamuk kualat kabeh. Untung aku ki apian gak tau maksud-maksud. Lah urung dipasut wis lara kabeh. Urung dipasut wong wis. Akhirnya Nabi gabung sing diskusi ilmu. Zaman delok teng Majmu' teng ngene Ihya.
Bab fadhailut ta'lim. Di antara itu mana Rasulullah sempat mau masuk masjid, terus ada Taifah sing yatuna wa Nabi ngendikan amma haula fayatuna wa ta'ala insya atau insya aman. Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya, amin. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.